wonten niku. Salatullah, sira Mas, sira Mas. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tuku plos, tuku beras jenenge nempur. Aja lali padha sahur. Tuku kloso pepe kabah. Ayo poso sregep ibadah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bulan Ramadan bulan kang suci. Kabeh kudu ngati-ati. Poso wajib ayo dilakoni. Salat ngaji aja nganti lali. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Ayo lebaran gini lebaran. Salatullah ala yasin habibillah. Aja lali jenenge poso. Poso Sesuk ketemu dina riya. Oh iya. Aja kena panggoda. Alim ulama tuntunan kita. Kuwi anu nek tak tutup wingi sahur-sahur nggih kula tutup. Oh ngono. Tutup piye? Awal poso ucap bismillah. Rampung poso alhamdulillah. Mugi-mugi kebak barokah. Ngamal sae muga-muga turah. Turah iya turas kabeh. Turah sak kabeh. Kuwi ta anu. Iki poso dina terakhir. Begitu banget. Bukan 3 kilo eneng. Ya poso terakhir iki dina terakhir. Ayo kerja yo karo mikir. Jadi kerja karo mikir iki penting Mas. Iya. Dadi ibadah kanggo dina akhir ing tembe burine kuwi mau. Nggo sangu sok ben nek sowan. Ya. Sok ben kapan? Besok nek wis wancine no. Wong iki ning nanti tau bakale. Tadi sok emben. Loh, kowe pilih mati sok ben apa saiki? Ayo, pilih mati keri apa dhisik? Keri no. Lah nek kowe keri sing ngubur iku sapa karek kowe ketil? Nah, piye? Dhisik. Dhisik ndang saiki mangkat. Kowe iki ngojek tek 80 ora teko nggon. Mbak Utsa jemeneng Mataraman para kadang. Hei. Oeo. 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 Ae a. Eo a. Pelok barang Mbak Utsa enten panyuwunan sarung jagung. Nggih, Bapak. Nggih. Pak Bagong. Pripun? Bunut luar biasa terang. Piye ta? Penonton ibu-ibu adik-adik. Oh iya. Aije ana door press masih ditunggu. Sapa ngerti untuk bejane sepeda motor listrik? Ya ngapunten Bapak Ibu. Door press itu saya mengke. Iki badhe nguyah-nguyah sik monggo. Pak sampeyan nek ngampet terus padarane ra penak lho Mas. Isih ana sepeda listrik, sepeda gunung karo kulkas lho. Ya, kulkas barang alhamdulillah. Utsa. Malam, Bapak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Tepat-tepat jan anak wedok ilari sing antek rame-rame. Yo saniki yo. Bakdo kedua nganti beblas sak yaene urung leren. Alhamdulillah, Pak. Wah, niki ra laren bakdo kedua. Piye ta? Aku bakdo kedua iki suaraku wis serak. Lah ngopo? Tanggapan, tanggapan. Ya ora. Yang apa? Hamin 2 aku tebiran bisa. Oh, iki lancang ya anu. Latihan iki lho. Oh, latihan. Latihan itu Pak. Gladi. Itu lali lagi. Amin 2 kok wis takbir. Nek kaya Mas Bagong iki nyambut gawe nggo ngopeni anak bojo, Mas Petruk ya nggo ngopeni anak bojo. Sampeyan nyambut gawe nggo pondok Cayu. Ngopeni anake wong. Sing ngajari mbakmu Ida to. Nek ngono berarti senenge golek mokondo.